Piye Diajeng? Panjenengan pripun apa wis madang mau Kakang? Wis Diajeng. Ya wis. Angen-angen. Yen aku action ngene ku ya lungguh to. Lah kon lungguh ngendine aku? Pangkonan ngono kae lho. Waduh, aku lungguh pangkonan apa ya iso ta, Biong? Ha iya kuwi. Jenenge wong gandrung kan ya ngono. Sikilmu delok. Lah remang kowe foto, kapiye foto. Kokormu. Ya. Oke, nutang-kutang tansah bisa lelati. Ngedak. Oh, ombak ke. Kental balungane to. Iki saka keluarga besan ingkang saking Tambak Boyo kintun salam kagem sedaya para tamu ingkang wonten mriki. Nah, nobar ngagem proyektor Mas Suho nggih. Tambak Boyo Ngawi. Mantingan. Heeh. Gua tanggane bojoku. Apa iya? Bojomu ya kono ta? Darah Mantingan. Oh iya. Nggih, semen. Iya. Semen cor. Wih, Mbak Eka kuwi. Nggih. Gendalu Mbak Eka. Nggih, wilusing dalu, Dik. Jan iki Pak Warjiono iki. Ngopo? Jan nglumpukke wong anak-anak cacat tenan iki. Bahasa cacat. Lah ya lah kula kan semene. Iki sindene ya gur semene, gur sak upil. Mau aku melu kowe wae sing cacat. Lah ngopo? Wegah. Lha kok Kowe dhewe wae. lha kok ora cacat? Mau kowe wani dhewe to? Wani kok. Wani aku dhewe. Aja sok ngelokke awake dhewe cacat ora oleh ya ngono kuwi. Sing ora oleh ki sapa ya? Aku. Lah kowe iki apaku? Aku lak bojomu. Gah. Mosok bojoku. Dek uncet. Wilujeng Piye, Kak? dalu. Kakak, Sehat Gendalu. to? Sehat, Kak. Sehat, Iya. bergas. Yo sok bergas sok ora. Iya, waras to. Waras. Alhamdulillah. Soke wong enek sing waras, enek sing ora, ngono kae lho. Nah, waras, Awakmu waras ya. Waras. Heeh. Iya. Waras awake, waras pikirane. Waras kabeh, Mbak. Alhamdulillah. Kak Eka gimana Kak Eka? Alhamdulillah. Sehat. Sehat Bagas waras. Waras tenan ya? Iya, alhamdulillah. Amin amin. Biung, Oh, piye nduk Kak? wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Wah, panjenengan ki ora leren blas lho. Apane lho? Lah ya tanggapan ngayahi jejibahan Lah nyaur ndek 2 tahun kepungkur bosok ning omah terus kok. sesasi mbetetet ngantek ngapret Pak Kangko lho. Heeh. Tanggale ora nek sing bolong kok ya bengi iki ngene Pak Parjiono nggone rencang dhewe jenengan terus rawuh yan Loh, iki suatu penghormatan lho, Kak. Ini penghormatan ngene rencang Iya no, piyambak. selaku seniman dikersakne seniman kuwi penghormatan yang luar biasa. Rada menoleh ke belakang Biung. Ngopo? Track record. Track record? Kula riyen tak riyen sing ngejob Pak Parjiono. Heeh. Terus nderekke panjenengan. Heeh. Terus video. Ning daerah kene ya? Iya, terus video viral Dwijo Laras. Lah iya. Eka uga. Oh kae yo ning daerah kene karo. Mulane kula kok dosa apa bengi iki aku ora mara. Padahal bengi iki aku momo ora ning kene. Heeh. Ya nganggur. Dadi Ambemu. iki aku Tak kira tanggapan ning Jakarta apa piye ngono. Wah di Bapak rumah Parjiono. tenanan kok ya. Aku tenan kudu ngelingi. Heeh. Aja melupakan jas merah. Jangan melupakan sejarah. Bung Karno wis ngendika. Waduh, Bro. Lah iki 17 Agustus lho ya. Oh iya bener. Kudu di apa kuwi kantene nganggo
kegiatan sing positif. Iya iya. Bengi iki saurarane aku mung iso melu nderek ndedonga. Piye Mung dongane? apa bektiku marang Bapak Parjono tok, wis kuwi tok. Saurarane aku teko, wis ngono to. Aku dadi ora arep ngarep-ngarep bayaran, Byung. Wis wegah aku ora arep ngarep bayaran. Lah tenanan lho, Kak. Iya. Tenan. Kowe iki ikhlas tenan. Ora arep ngarep-ngarep. Ora dibayar ikhlas. Ikhlas. Tenan orang ngarep-arep bayaran. Tenan. Sekseni danyange kene. Iya, ning Pak Iya. Parjono kok Pak- titipno bapakku lho, bapakku sekon. Bapakku. Iki urung tau dikekrek kowe iki. Ning lak ora ning aku, ning lewat bapakku. Iya ada kesinambungan anu jak bapake Eka kuwi karo Mas Parjono ki raket. Oh, kental. Raket sedulur. Kental banget. Kentel. Heeh. Iya. Wah, apa santen kuwi? Iya. Kentel. Tur Eka bener sing diomongke nalika Eka melu wayangan aku ning daerah kene sing ngejok Mas Parjono karo Mas Gareng Semarang yo. Iya. Kae Jadi, videone iso meledak sampai aku ora iso 5 nglaleke juta lebih. panjenengane Pak Parjono karo Pak Dwijo Kangko ki aku ora iso kon pisah. Ngono. Mah aku dadi Pak Kangko nanti-nanti. Mbok tutke terus. Tutke mbok ning kamar mandi. Mbok tutke. Moh, kamar mandi wong tutne. Lah jare nendi-nendi mbok tutke. Ya Mas yo Pak nanti mesti aku tetep momone aku didhawuhi aku budal. Tetep mangkat. Tetep mangkat. Nah. Mangsane opo? Ya. Dadi rene aku mau nderek dedonga Pak Parjono ndhawuhke putra kekalih Mas Mas Arjun Arjun karo Mbak Mbak Gea, Gea. ya. Mbak Gea SPD. Heeh. Aku wijan muga-muga engko entuk kancenan tali apa jenenge kuwi? Katresnan. Katresnan awujud putra. Heeh. Ingkang soleh lan soleha. Amin. Wong sing piyai putrine ya sarjana. Heeh. Saurarane nukulke wiji engko sing mentes. Mentes. Ya ngono lek ya. Heeh. Madrasah pertama ibu. Dadi kecerdasan seorang anak kuwi mesti tukule saka ibu. Kecerdasan Paling seorang banyak, anak paling kuwi- banyak, heeh. Oh. Jadi iki iso kanggo contoh kanggo aku, muga-muga iso nulat karo teman-teman kekalih. Lah iki mulai cerdas. Omongan Eka mulai cerdas iki. Wah, elok-elok tenan. Iya, aku iki kayak angger Pak Parjono nyangoni akeh ki aku saya. Cerdas. Encer pikirmu. Saya cerdas Pak Parjono angger lele nyangoni akeh aku saya cerdas. Wo, sok glogok ya Mas Salon Parjono. iku ora kudu wujud duwe. Iya, bener. Ning awujud pangestu. Pangestu. Kuwi Nah. sing baku. Nek umpamane ora nganu ya ora mesake aku to. Kowe iki piye to, Kak? Lah ngopo to? Mau wis kok ngarep mbok ngomong wis ora Oh, ngarep. sampeyan engko tak sangoni kowe. Kok terus arep sangoni ora? apa? Arep ora? Ya arep kok disangoni kok Yo wis, arep. yo wis arep. Aku ki lek karo Mas Parjono lek wis akrab to, Kak. Nggih. Aku lek perkara gamelane iso ora pati gumuk. Nasi tak gumuni daleme kae lho. Omahe iso kayune iso tuwek-tuwek, iso apik-apik, becik-becik, temoto. Dilek. Daleme Mas Griyane Parjono. sing pundi to? Daleme sing Kae omahe. Mbok aku Niki dhewe sing iki kae lho, sing enten kae. dekore menika. Heeh. Hebat. Kae kayune tuwek, abang, jati, lawas, alas, terus hebat. Kaya nggonmu ya, Cek. Nggonmu lek. Nggonmu kae ya Omongno. kayu jati ya an ya. Ning Nggih. Kae diukir apa dipangan rayap to, Kak? Ukiran ya lek. pangan rayap ngoten. Ukiran. Mu atase mau anggone muncul kok ukiran. Ukiran apa Wis to, pangan? pokoknya ngomong Pangan ukiran. rayap kok. Ukiran apa? Iya. Ukiran. Ora ukiran wis ngono kae ya alhamdulillah. Sing tak injem ki korsine sing ning ngarep ku lho. Wah, Sing iki pundi? tak go mulihno. Kursine sing pundi? Heeh, kursi gede ka lho. Aku nembungan Mas iki tak gone mulih. Waduh. Lah kae Gampil, kursi gampil. kursi dekorasi. Kursi jumatane. Dudu enek sing Sing kursi pundi to? ngarep. Ngomong ning ngarep ndek men aku weruh kok. Kok awakmu ya digawani. Gawane Gawane apa? apa? Kursi isah-isah cilik. Dadi kan padha ora dadi keduren kok nek munggah ning kursi kayu. Iya ya, nggo ngepruk kowe kuwi kok. Nesu terusan. Kayak kacane kursi gede-gede kene kursi Lah kok lek nggo isah-isah keduren, kae. keduren. Dingklek. Keduren. Iki ana mamundhut, Kak. Dalem napa? Saka Pak Suparman, Koripan. Wah, Eh. Pak Suparman, apa Iya. bedane Pak Suparman karo Superman? Loh, ya padha to kuwi. Beda. Ya padha. Alah. Bedane apa? Apa? Bedane Nek apa? Superman iso mabur. Heeh. Pak Suparman ora iso mabur. Tuku ya. Duh. Duh. Kowe karepmu ora ngono apa sih? Lah masa aku kan muni Pak Suparman katoke ning jero, Pak Superman katoke ning jaba. Ra entuk ning kene saru, ora oleh ngono kuwi. Ora oleh kok mbok unekke iki lho. Bacot. Bacut. Ora oleh kok diomongke. Superman katoke ning jaba. Heeh. Wah, Mabur petek-petek-petek. Pak Suparman. Katoke mbuh. Pak Suparman katene nang jero. Ya mbuh wong. Kupuk-kupuk ngono. Lah nek nganggo sarung apa ngerti kowe? Heeh. Ya nek kan yo katokan to. Kak. Ora tau.
Ya diaturke ya, Kak. Nggih, wilusing dalu para tamu sedayanipun. Lho sing mirsani nganti ning sawah-sawah lho. Wonten mriku. Rada ana ta cekai pengen nyedak karo kowe lho. Lek lho nek pengen nika piyai pengen ngersake celengan kok. Lah Duitmu akeh, duitmu akeh. Modelmu ya kaya dandang ngono. Duitmu akeh tak dongake lho celengan. Amin amin. Oh, lah. Amin. Kowe ya rada rene. Emah. Kowe rada rene. Lho kok Awake dhewe ning kono kuwi, Lah, sing aku- kene iki gur ketok ndase tok ngono lho. Rene ya. Nek aku ning kono kok nek guling piye? Gak imbang no. Dadi siji ning kene, siji ning kono. Lah rumahmu ki apa jomplangan Iya. Dadi napa nembange piye? Bang. Imbang ana katresnanku dibawani Imbang ono lagi. katresnan Nah. dibawani. Oh. Kowe ngerti ra iki lagune sapa? Ya lagune Pak Tengkleng no. Wah ya, ya. Das. Dibawa dhisik ya. Bawani Ya. sik. Nah. Kowe ra rada rene to? Rene ya. Rono. Heeh. Oke. Hai, yang ada di sini semuanya. Iki piyayi kabeh Sayang. Hai, apa kabar? Ribut. Modele lho. Modelmu lho. Aku lek nyawangane yo panggung orkes dangdut. Kaya panggung oke. Ngono kuwi yen Hai, apa kabar? ngono kuwi yen wonge gedhe dhuwur, langsing kuning ngono pantes. Kuning untukmu. Wong sak uler kacang ngono. Hai. Iya. Kabar. Uhuy. Sehat kan sayang? Aduh, diele. Temapuk. Di bokongmu lek. Iki lho pokok. Wis madhep rene. Arek tak jawil bokongmu. Cing-cingane nggih, Mas. Ayo. Awake dhewe kaya kacang ijo karo kacang brol jare. Gak apa-apa kuwi malah sehat. Mas kuwi lho sing nonton nggo topi kuwi lho. Endi? Nganggo ventilasi kuwi lho gigike. Oh iya. Iki ana penonton saka Malaysia lho. Ndi? Iki nek isor wit kuwi lho Upin-Ipin lho. Oh, Pak Ogah. Pak oke. Mboten, Pak. Menika nek mang tapuk ono niki. Ayo imbangono. Saben dina mong ngalamun. Yang di sini tepuk tangannya mana? Lek ra aku dhewe sing ngelem iki enek sing ngelem ta. Iya ya. Dadi Ning manggut-manggut. Ben iki penonton sak menten kathah iki dadi gawe energi. Maune aku iki ngantuk. Dadi bareng kok kene iki energi salah satu utama energiku penonton. Penonton, betul. Para pamirsa sing rawuh sedaya Betul. iki. Hangan marang Ki awake dhewe gandrung ngono ya. iya gandrung Oh, iya. Kakang. Piye diajeng? Panjenengan pripun apa wis madang mau Kakang? Wis diajeng. Ya wis. Angen-angen. Yen aku action ngene ku ya lungguh to. Lah kon lungguh ngendine aku. Pangkonan ngono kae lho. Waduh aku lungguh pangkonan apa ya iso ta Biong? Lah iya kuwi. Jenenge wong gandrung kan ya ngono. Sikilmu delok. Lah arep Setan mangko kapi ya. foto. Kokormu lho. Wong pakono terus dinciki kaya dingklek. Teko. Arep urip cakepane piye, Mi? Arep urip. Arep urip rengan. Wis iso nyuwarana genti, Cek. Mboten. Oper. Mboten. Iso. Ora iso. Iso ono lho ndang to. Gak iso. Iki nyuara ora nggur miso hae nang. Ayo. Sing miso iki sapa? Lho ndek iki. Gak. Yo. Arep urip. Arep urip. Wes to kuwi mau. Wis. Iki ditakoki kata-kata. Susah dilan. Kok Koni. Apa tega? Lanjutnya apa tega? Ora. Apa tega lan pun kakang. Tak gandeng. Ora.
lho wong gandrung kok ya. Ora. Ayo tak gandeng. Anu ajeng teng pawuan pundi, Pak? Arep gua apa? Kucing. Ora lek. Hatiku ra bisa lali. Ya. Jos. Saun. Langsung langgame nggih, Biyo. Langgame. Heeh. Saben dina ngalamun jroning sepi sepisanmu mongko Kang Mas katresnanku babasane tan bisa tinuku Cungkulan prasetyaku Ah. Korbanake jiwa wonten kayamipun Bapak Parjono nyokeh Mas nyokeh yo. Saben dina ngalamun sapi samun hamang kang sakadulu wayang aku duk Kang Mas Pangkagus linalitan bisa Kita padu Bagong. Kita. saya pangrek ujen hati lalewamu wong bagus bangsaku manten ing pantome Oh. Wah, kowe entuk sampean rasa Nggih, matur nuwun. saka sapa? Pakde Bagong. Wah iya. Dene ku piyayine. Oh. Aku dicengek ngene lho. Heeh. Adi tugel ndasmu ya Gatot Kaca ya. Malah ya gantungan kunci malah. seneng piyaine iki seneng karo Neng awakku. gemes ngono lho. Nggih dibeto kondur, Pak. Niki ning sok ganti batu. Nggih dibeto mun beto kresek to. Nggih. Kamu kok kresek iki. Ora maksudnya engko adi nggo oleh-oleh nggo awakmu. Pak Bagong nggo kresek nggih ada oleh-oleh. Oh, tak kira nggo ngadai aku. Lah gelem po? Ora. Emoh ya wis. Diajeng ngadeg ayo, diajeng. Nah, diwangi nduk Kagem Bapak Sodik, Soki. Soki. Pak Soki dekorasi pernikahan. Heeh. Kalih Pak Hardono mbok menawi tasih lenggah. Heeh. Ya ini nggih rawuh. Ah, iki. Nggih. Siap. Ki tambah diajeng. Wah. Piye? Ya niki. Mongko Kang Mas katresnanku. Bebasane kan bisa Sundulan prasetyamu. Pak Tio, gelo Pak Tio. Tak korbanake jiwa rakyat. Pak Tio Wirut Sepi dawetaken. Coba nuwun Pak Tio sawetipun. Nah, kuwi arep nek ngene lho. Asik yo, nyokek yo nyokek yo. Biar
Semangat Hah, masih kuwi semangat kok sekali. ngadoh-ngadoh rono ki Ya ora apa lho? kene ben imbang kae piyaine mriko nggih kathah, mriko kathah. Lah kowe tengah kene nggo sajen. Dadi dadi- omahno ki pisah karo diajeng kok ndak darani srengenge kembar. Oh, ngono. Oh. Ngaten, ya wis. Kowe ning tengah wis pas ning tengah. Ya Mbak Diajeng rada rono. Nggo penangkal petir dadi Ya ora malah bablas kok kowe rono. aku ning kene wae. Rada kono. Kowe rono piye jegur? Lho, Coba terus bar iki apa jenenge? bar iki apa jenenge kepiye to kowe iki? Ah, kaya ngene, kaya ngene lelakon. Pijen ngopo? Kok gak ketemu? Tanduk Pak Tio. Yen pancen ditinggal. Gawe gelo ati sampai bawah. Nadian ada tak parani Bareng saiki aku kaya sinenggal atiku lodu netes nelesi pipiku yen pancene masuk masukin kaya ngene lelakon dadah piye dadah apa ting dadah ting dadah ting dadah yen pancene gawe gelo ati salawase Makasih Nduk Diajeng.